Nek enek musibah, kena balak berarti ditampa karo legang-legangi manah, rasa ati sing sabar, Gusti Allah ngewek ke api kepahitan. Saged napa, Bu? Saged napa mboten? Nek enek musibah berarti sabar nggih. Nek pas gak nyekel dhuwit sabar nggih. Mboten. Oh, golek iki. Dari dhuwit golek. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Lo tambah maya kesane perlu paham malih. Bab sing 116. Bismillahirrahmanirrahim. Man utawi sapa-sapa nang iku dzonna iku nyono infak ikakaka ing lemah lembute apa lufihi kerkes welase Gusti Allah an qadri saking pestine Gusti Allah tepo takdire Gusti Allah taala badalika mongko-mengkono grupekan mau liku sufi iku krana yakti nadharihi angen-angene manungsa. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngeten, Pak. Nek jenengan oleh nampa musibah, nampa balak, nampa kerupekan ati, nampa kesusahan. Sejatosipun Gusti Allah niku welas asih sayang dumateng panjenengan. Pun ngantos duwe perasaan Gusti Allah ora sayang jenengan. Pun nganti duwe perasaan prasangka Gusti Allah ora sayang jenengan, welasas napa nek ngarani? Ora sayang, pilih kasih. Contohnya pripun? Aku wis nyambut gawe mempeng, wis ngibadah, wis salat, kok ya ora cukup-cukup, kok ya ora sugih. Enten mboten pasak ngoten, Pak? Enten. Oh, banten ana. Aku wis nyambut gawe mempeng, ya wis macak ganteng, kok ya ora ketemu jo. Apa yang ngono no? Sabar. Ning jero ati, ning jero manah pon pisang-pisang diwahi prasangka elek karo Gusti Allah taala. Gusti Allah